nganggo mic ora hau-hau. Tak tantang sisan lho. Wani, Pak? Wani wae. Ya yo. Wih lah. Mumpung rong kanggo iki. Apane? Eh? Apane? Kudu dijlentreke. Kudu dijelaskan dengan rinci. Mas, Apane? rasah. Ah, kudu dijelaske. Mah, Lah. Wani, kon ngopo iki? kon koprol. Kon jadul. Ayo kon nembang to, Mbak. Setya tuhu. Nggih. Nggih. Bawani. Dadi Bawani mboten. bawane no. Karo tak golek-golek bahan meneh. Ayo kok malah meneng wae iki. Yo sabar to. Aku ora iso sabar lho aku wong iki. Kok yo ora sabaran lho. Ora aku ket mau tekan kene iki enggak enak badan lho aku iki jane iki. Masa? Weh lah heeh. Tak pijitin mau enggak? Tak pijitin ki apa? Tak Dipijeti lho. pijeti. Nah, ya mau dong. Sampun, Nggih, Den Bagus. sampun. Matur sembah nuwun nggih, nggih.